Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki arep midiu mbok Kartini. Arep kelani wak dulur iki mang arep wedone gendeng. Kayak iki mang dina legi ka pasar anjangak ni wak uwong. Ora njangan iki wak. Wedus. Dak iwak pitik. Tapi orang jangan nih wak wedos itu uang. Ya, iki mang piro lombok iki mang. Wela lombok piro iki? Pirang iji. Yang seket bu ya. Seket. Ki apa putih putih? Miri. Miri ini piro? Miri ini tak tuin 6. 6. Berambangnya? Berambangnya setengah on dah ini. Berambangnya sih. Ki wae pirang kilo kita? Sekilo tak jelas ya ini cuman pawon gue lho ini apa kok di iya, godok sik ini di bosi oh di bosi dan hilang hilang apa? Lemak hilang lemak lemak dagingnya pinter tenan buat gue ini kena masak ini yuk enak tenan nih ini sek lo tapi ini wis tak sek nih tak ewan ini entah mateng kayak di pangan kaya ini yang godok Iman kedu apa anu potong? Kedu. Wah, bulat iki kok. Ya digodhog suwi. Digodhog sapol-poli era glempuk po. Iwak wedhus digodhog lek tempuken ora arep ora kroso ya. Heeh. Lucu, marian. Iki sing ngenteni sing arep. Lah iwak badhog. Sing arep badhog iki wonge. Kek iki gedange. Gedange. Lah wong kuwi lek iwak uang. Ya kaya Mantap. Ini sih iris-iris mbak bu. Apa wui? Nir. Nir. Pokoknya andalan nih kalau masak. Sirku kita kan dodol soto apa ngono Tapi wong iki ya enak lek masak soto, tapi ya ngopeni wong nyabut gawe wis kesel sih. Ora eta nunggu apa. Kuwi apa wi? Brico. Ki pirang sendok? Ya saiki. Iki. Aja kaya oke pedes ngono. Bengoran. Goreng. Kayak goreng. Wah, cilik-cilik loh. Ben awet. Lah gede-gede mau kayaknya sih tak ya. Entah-entah. Nyeong. Ya begai. Separ kowe iki loro iki dadi telu ngono lho. Gegede nang obat ora entek. Obat iki mah. Ngono ora entek. Dhuwur apa? Ngono ora entek. Enak. Oh, apa iki? Lele. Mang yo tuku iwak potong sekilo. Ora sasin. Ora sasin-asin. Imang ora lek mancing lho iki. Lek tuku iki. Ora kok bermancing. Iki mang pirang kilo ya? Setengah. Kilo. Sekilo. Sek sekilo piro saiki? 20. Lha potong. Kedu. Kaene 37. Wah. Bisa kepisah iki.
sok kelan terong. Iki mau oleh rezeki. Emang bar payu gendengi lho iki. Ditekoni iki. Sok tuku iwak. Sok tuku e. Iki tata kono wis apa? Apa? Yo, mesti apa? Apa? Ini mana?